Tindak pundi mbok kayu badhe tindak pundi arep maring Pak Kajak kadingerene tindak wairan numpak taksi ora numpak taksi dhewean Mas apa ora wedi nimbang susah bola purun ngancani alias kebetulan salah orang apa peluk yang ngono lah jane kata rada kapotan yen purun enggel-enggel krencengi akan umang kula beceti tapi wong lajan gelet momongan niki blanja napa Mbak yo badhe pindahan ampun gelo Mas sampean ampun niku jiwa kula rondo anyaran bojone Marno awan-awan lunga blanja ning pasar wae prawan rondo kanggo kurapatek penting nyang Semarang blonjo kelang apa anti nganti aja su malah yo ben rondo dijamin komplit nhong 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 tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani kelarasan Mas alias kebetulan belanjane akeh rodo kabutan yen purun Mas enggal-enggal ngentangi tekan ngomong mangke kula bayi oleh momongan kowe niki blanja apa Mbak yuk arep pindahan ampun kelo Mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blanja ning pasar paing prawan rondo kanggo kurapatek penting ning Semarang Mas buku gelang apa anting-anting jo sumelang yo ben rondo dijamin komplit ngong ngeng ngeng ngong ngong